Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ومن علي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن مصيبة قال قد أنعم الله
قاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. Tasik nerangaken tiyang munafik sing boten purun dhateng hukume jeneng Rasul diterangaken dening Allah tandane wong munafik niku walau anna katabna alaihim lan lamun utahe satemene ingsun iku katabna iku majibaken sapa ingsun alaihim ing atase munafikin wong-wong sing munafik sing boten kersa dhateng hukum Rasul bahkan pengin dihukumi kalih Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf niku sinten? Ka'ab bin Ashraf ku wong Yahudi sing kafir dhateng Kanjeng Nabi boten purun iman. Dhewe ndukung Ka'ab bin Ashraf wong Yahudi. Apa kok cenderung teng Ka'ab bin Ashraf krana pengin oleh hukum sing nguntungno awake dhewe. Ketika wau dihukumi kali Kanjeng Nabi merasa Kanjeng Nabi hukumi Kanjeng Nabi niku nguntungno pihak lawan. Jadi Allah umpamane tak wajibno atas wong-wong sing model ngene iku. Apa isine kewajibane? Ane kok tulu angfusaku. Matenono sapa sira kabeh angfusakum ing awak dhewe sira kabeh. Apa niku biyen ketika Bani Israil salah nyembah pedhet. Hukumane dipateni lho nek dhek nyukung Ka'ab bin Ashraf. Nek ana hukuman berat ya kudu melok kabeh dudu enake tok. Biasane wong munafik iku nang ndi-ndi wae, ndak nang Madinah, ndak nang Jawa. Iku golek enake dhewe. Nek ana enak moro, nek ndak enak. Nek ndak enak apa? Mundur. Wis mulai mbiyen. Mulai dialu disinten. Coba engko ya tak wajibno mateni kaya wong Bani Israil kaya golen kabeh arek ndak gelem. Ani ketulu angpusaku matenono sapa sira kabeh angpusaku ing awak dhewe sira kabeh. Awi ruju utawa metu sapa sira kabeh min diyalikum sangka omah sira kabeh krana Bani Israil dikon metu dening Allah. Ya apa ma fa'aluhu illa qalilum minkum. Mongko ora agawe sapa napa munafikun tawong akeh hu ing ma illa qalilun kejaba wong titik minhum sapa wong akeh yaiku wong munafikun. Wis dairo dilakoni kecuali wong titik berarti titik sing nglakoni. Mulane walau anna ulal lamun utawi sak petemene munafikun ku fa'alu agawe sapa si munafikun ma ing barang niki ayate nerangaken tiyang napa munafik. Jan iki sapa mawon Pak? Sinten mawon. Walau anna fa'alu ma yu'aduna bihi nglakoni sapa si wong akeh to munafikun ma ing barang panjenengan dirujukaken sinten niku annahum utang munafikun napa utang annas napa sinten dateng iki napa kaum nggih monggo nek kaum tapi nek kaum mboten enten nang Qur'ane kaum yo ora ana nang Qur'an nang Qur'ane karepe kaum sinten munafikun yo wong akeh ten pawon kaum. Walau anna umek wakdal niki ayat niki turun sinti karok nobomu nafek. Nek sak niki yo kabeh betul namung tiyamu nafek.
Walau anum lamun ora ana lamun utawi sak temene kaum utawa munafik iku fa'alu agawi sapa si kaum utawa munafik maing bareng yu aduna kang den tuturi sapa si munafik bi kelawan ma apa sing dituturi kanggo taat dhateng ati Allah wa ati Rasul teng ayat dhuwur niku. Napa isine ma kengkeng taat dhateng Allah lan Rasule Allah. Wis umpamane gelem ngono wal anam fa'alu mayu aduna bihi lakana yakti ono apa fi'lu to penggawe iku khairan luwe bagus lahum kadhe wong akeh to kaum to munafikun wa asyadda lan luwe bangetaken apa ne tasbitan apa ne jenengan dimaknani netep nono apa nyatakno iman. Nggih, Bapak. Oh, mbok nggih kudu wonten netepno ne, Pak. Mboten entas pit kok iman mboten netepno imane. Nek entas pit dipun maknane iman nggih mboten netepno dhateng imane. Lan banget netepno dhateng imane. Pun umpamane wong-wong iku gelem nglakoni apa sing dituturi napa sing dituturaken kal ya alladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri kengken taat dhateng Allah lan utusane Allah lan ulil amri ya napa lakana khairul lahum wa asyadda tasbita yakti niku dados luwih bagus kagem tiyang kala wau wa asyadda lan luwih banget apane tasbitan apane napa netepaken imanipun polane wong iman niku kudu gelem nderek wong percaya apa ndak nderek niku kira-kira percaya ora boten ta wong iman niku nderek kudu purun napa nderek taat dhateng sing diimani dhateng Allah lan utusane Allah sallallahu alaihi wasallam niku mawon pun mulane ilmune wong biyen-biyen niku mbah-mbah biyen eling kula ya ora iso maca kitab sing nemen-nemen tapi masyaallah mantep ya. Terus mari ngono yo mandine bareng la kaula wala quwata ora wong biyen kadang-kadang la haula ora khusuk nabi mojo la kaula wala ado sing mono la quwata napa la kaula wala quwata ono wala quwata yo ono sing ngono tapi mandi lah mantep ngene nderek walane nderek dhisik wis pokoke manut dhisik pun mangke Allah badhe netepaken iman kita. Wong nek kakehan pikiran iku kesuwen, Pak. Wong kate iman mikir dhisik. Kabeh dipikir, dikira dipikir mboten napa-napa kabeh siap ngeten. Islam niku kadang-kadang wonten alasan ta'abbudi, ibadah ngawula. Ngawu nggih aja kabeh-kabeh dipikir mbek pikirane la opo umpamane lho umpamane niki la opo opo bedane nikah wong bedane nikah kur mek kobil tu ngono kok halal sing situ ya ngono iku dul njen aturane ngono iku gara kudu kobil tu disaksekno aja pur mek sing penting metenge ngono aja ngono iku. Faham nggih? Kadang-kadang wonten mulai sak riyo lah, sing penting padha senengi, padha metengi. Akhire kumpul sapi. Kumpul kebo sing sapi. Nggih. Bismillah, ngoten niku Pak, kadang-kadang wong modern ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Lakana khairul lahum wa asyadda tasbita. Mulane tambah suwi tambah wong modern niku, Pak. Tambah imane tambah tipis pun tambah kuat. Tipis, Pak. Termasuk awake dhewe bareng. Kongkon perang ngono kira awake dhewe mikir menang apa kalah ngoten. Mboten, Mbah. Umpamane saiki kongkon perang kira-kira mikir apa mboten awake dhewe? Mikir bojoku ya apa. Nek wong biyen mboten perang-perang, Pak.
Nggih napa mboten? Nggih, nyata niku. Aku bayangno umpamane ana penjajah meneng kon perang wong saiki mikir pakil akeh-akeh sing ndak melok. Tapi coba ana dundungan beras melok kabeh lho, Pak. Nggih napa mboten? Nggih iso dadi melarat kabeh ana dundungan lho. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Walau anna kata benakun lakana khairan lahum asyadda tasbita. Makanya derek, sing paling penting derek metumu. Tapi nggih derek kudu ana ilmune. Ojok terus mari ngunus. Ngono apa? Neraka swarga melok kiai kuyon neraka aja. Kan kadang-kadang wonten neraka swarga melok kiai, ya iku nek neraka ya aja lho. Swarga. Ngoten nggih? Ngoten pun. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab niti biasa ngeten, Pak. Wong thariqah niku kadang-kadang nek ndak dikai ilmu diapusi guru nek melok ae. Lha Pak, lan butuh ilmu. Butuh ilmu. Eh, kadang-kadang wonten sebagian thariqah niku kiai ini apus-apus. Nggih, insyaallah nek thariqah kita sing muktabaroh nggih mulane sampai ana dijenengi thariqah muktabaroh. Ngoten krono kathah saring kathahe thariqah sing macam-macam aneh-aneh. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Lakana khairul lahum asyadda tasbita. Wa idzal la'atainahum min ladunna maulani iman sing kuat nggih punika alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wa sing kuat sing apik sing sempurna menjamekkan baina dzikir wal fikir. Dikiri ya oleh, pikiri ya oleh. Ojo mikir tok dak tau dikir, ojo dikir tok rato mikir belas. Sing sempurna niku Pak. Oleh diarani ulil albab. Bismillahirrahmanirrahim pun. Wa idzal la'atainahum min ladunna lan ya'idan lan nalikane mengkono gelem taat gelem napa niku nglakoni napa sing dituturi tuturaken la'atainahum yen diparing sapa isun hum ing wong akeh tamunafiqun nggih wong akeh utawa kaum min ladunna sangga ngarsane ingsun-ingsun Allah ajrun ing ganjaran aziman kang aku ngoten nggih. Ta'abbudi, Pak. Contoh ta'abbudi ini napa, Pak? Contoh yang jelas ya. Nggih. Napa? Najise, napa? Najise anjing kali napa? Kali babi. Lha iku, Pak. Iku soro ajarane Kanjeng Nabi pitu sing situ mbek lebu. Lho modern. Lah tambah kotor mbek lebu. Gini apa betul? Enggak. Orang sih ngomong ngoten. Yang warian DKI, no backlin, no warian. Napa soklin? Enggak. Misalkan betul, tetap ngoten niku ngoten. Ternyata setelah diteliti, Panji wonten najis-najis benda-benda itu hilangnya dengan tanah. Dengan tanah. Lah sing api ana apa nggih pun ya aja lebune ning terakhir lebune sing mongko ihdahuma bituruk salah suwijine kelawan lebu ya diteleh nang ngarep to ben bersih kok angel-angel nggih diteleh nang ngarep to diteleh nang tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal la'atainahum min ladunna ajran 'azima diparing ganjaran ingkang agung seperti derek-derek gawe Allah Subhanahu wa taala kita keken salat-salat. Nggih. Aja sampai koyo umum sakniki-sakniki iki wong pinter-pinter niku, keminter wa pinter wis sing salat ora penting, sing penting tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sing penting kan sembahyang itu kan bisa nyegah ke perbuatan keji dan mungkar. Tujuannya kan iku. Nek wis tujuane ora kena la opo kok sembahyang barang lho, malah ngoten iku. Nggih, poso iku sing penting la alakum tatakun. Nek wis takwa ya wis dak poso wong tujuane takwa gitu.
justru kowe gelem poso lan gelem salat iku dul nandakno takwa. Nek kowe ndak gelem poso lan takwa salat iki jenenge ndak takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadainahum. Coba angsale napa nek gelem kita taat tambah mantep. Angsale napa nek kita taat niku ora asal ganjaran. Napa malih wal hadainahum siratal mustaqim lan yakti nutuaken sapa isun ing kaum siratan ing dalan sifatid dalan mustaqiman kang lurus utawa kang jejeg dituduhno dilindungi dening Allah dipengaruhi be apa-apa dak gelem. Mulane wong kadung mlebu rekok mantep kok kon delok film ora pate gelem, Mas, pengin mantep dhateng Allah Subhanahu wa taala. Contone ngoten iki. Kok jane maksiat ora pate gelem niku jenenge wala hadainahum siratal mustaqim. Wis mantep, Pak. Jane putara mboten purun. Tiang-tiang ngoten niku. Sing purun kuwi sing gampang gelem sing abu-abu ya kadang-kadang sholat, kadang-kadang ora. Nggih, kadang-kadang poso ya kadang-kadang ora. Poso sih kadang-kadang gampang golongane napa ajakane, tapi begitu mantep, begitu wis oleh pituduh dia sulit untuk dipengaruhi. Wala hadainahum siratal mustaqim. Pun wa may yuti'illah niku faedhae tiyang taat dhateng Allah lan Rasulih Allah. Napa ciri Allah? Nggih, badhe dipun tetepaken. Nomor malih napa? Dipun paringi ganjaran otomatis. Nomor tiga napa? Dipun tutuhaken ing dalan-dalan ingkang lurus. Pun ngeten mawon lah enteng-entengan. Jenengan mendino jamaah nang musala utawa teng pundi? Coba suatu ketika moro-moro kintik kehilangan atau ketinggalan jamaah, getun apa betul? Getun Pak, jamaah padahal getun banget Pak, tidak jamaah itu getun banget. Coba orang ratau jamaah getun apa orang? Orang tahu kok getun. Ya ratau jamaah getun, ya mungkin getun. Contoh ngoten niku, contoh-contoh ngoten niku. Niku jenenge dipun tuduhaken dhateng dalan ingkang lurus. Mayyuti illa mayyuti illah wa man taysafani wa. Iku yuti iku lamun taat sapa man Allah ing Allah. War rasulana tusane Allah netepaken tenan niki nerangaken taat Allah lan Rasul kados wae. Faulaika mongko utai mengkono-mengkono man iku ma'alladina sartane wong akeh lho yo an aman iki faedhe ta sik iki an amakan paring nikmat sapa Allah Allah alaihim ing atase alladina sinten isine alladina niku minan nabiyina sangka pira-pira nabi lho wong kok gelem taat dhateng Allah lan Rasul insyaallah dikumpulno bersama nabi lho. Berarti manggon semepet kanjeng Nabi lho bersama iku yo koyo jenenge wong bersama. Jenengan numpak sepur kali kula bareng. Kula numpak bisnis, jenengan numpak ekonomi jenenge bareng napa mboten? Bareng. Aku mau munggah bisnis baru lah kok. Kula nggih ngoten, misalkan kula numpak wono ngarep ana Pak Jokowi, kula tembur nang ekonomi tapi numpak bareng wis critane apa? Beh, aku mau nang Jakarta bareng Pak Jokowi. Tapi Pak Jokowi nang ngarep dhewe aku tembur dhewe kan bareng. Maksud kula mboten mungkin lah lek kita badhe padha kali Kanjeng Nabi dalam satu derajat, mboten mungkin kerantan derajat kita. Tapi nek bareng ma'iyah niku memungkinkan. Bareng, Pak. Ketemu napa mboten? Nggih ketemu, ya kula ketemu. Kula bayangno numpak sepur mboten mawon. Numpak sepur niku biasane napa? Ono kelas eksekutif, kelas bisnis, kelas ekonomi. Ketemu wae. Lho ketemu-temu iki nang restoran. Nang sepur nang tengah nang restoran e, Pak. Kabeh-kabeh nek kate anu runu kabeh ketemu akhire, Pak. Nah, teng restoran.
Bismillahirrahmanirrahim. Mesti wonten tempat untuk berkumpul bertemu. Mulane Allah dawuh ma'al ladzina annaba ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina saka pira-pira nabi. Apa-apa adi padha kali derajate nabi mboten babar pisan wong ibadahe dhewe dibanding Kanjeng Nabi masyaallah. Kanjeng Nabi teng Quran tahajute niku bumek 3/2 Boten 2/3 jam, 2/3 wengi. Diitung sakniki mbaripe jam pinten? Jam 6 subuhe jam pinten? Jam 4:30 lah. Setengah 5 kurang sedoso tadi kados iki. Nggih, jam 4:30. Niku 6 teng 12 wis 6 jam. 6 jam 12 dateng 4 terus 4:30 berarti 10 jam setengah. Berarti tahajud Kanjeng Nabi namung 6 jam. Jenengan ya tahajud pirang 6 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Lha mboten mungkin lah kita badhe padha kederajate kali Kanjeng Nabi, tapi nek bareng mungkin kan. Minan nabiyina songko piro niku terus adna usul mengge terus Allah tasmin sun wa babu nisfa wa sulusahu alladina ma kadang-kadang kanjeng Nabi rong pertelon, kadang-kadang separuh wengi, kadang-kadang napa sepertiga. Paling umum kanjeng Nabi sing kata sepertiga. Sepertiga niku nek diterno yo akeh lho. Nek wau 10 jam berarti nek sepertiga pinten? 3 jam. Rasane kok ora ono nang kene termasuk sing ngomong bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun niku. Mainan nabiyina sangka pira-pira nabi. Wasiddiqina wasiddiqina lan pira-pira wong kang napa? Wasiddiqina lan pira-pira wong kang temen, wong kang temen jenengan, man temen jujur. Benerakan temen bener sampe nggih. Wong kang temen to bener kaya Abu Bakar Siddiq. Wa syuhada'i lan pira-pira wong kang mati syahid. Wassolihina lan pira-pira wong kang saleh. Lho, apa wong siddiqin syuhada ndak saleh? Mboten. Si, apa termasuk tiang soleh tapi si dimaksud wasol hina tembriki mereka tiang soleh sakti lintune nabi sak lintune sidikina sak lintune wong sinten syuhada contohnya sinten poro wali nggih poro wali niku sanes nabi nggih mungkin wali mboten kambut sebagian wali mboten termasuk sidikina. Mungkin para wali boten termasuk wong mati syahid, tapi termasuk tiyang napa wasolihin, tiyang kang saleh. Pun ngantos berarti wong syuhada, wong siddiqin ndak saleh ndak mungkin Pak mesti saleh, tapi saleh to mriki nggih menika tiyang saleh sak lintune syuhada, siddiqin lan nabi. Wa hasuna ulaika rafiqo. Wahasuna lan bagus apa ulaika mengkono-mengkono wong akeh nabi siddiqin syuhada solihin apane rofi kon apane kang ngancani ngancani dateng pundi ngancani dateng suwargo jenengan remen boten dikumpulaken kanjeng nabi remen masyaallah dikumpulakan kali Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, krem, remen. Nggih, dikumpulakan besok pamane awake dhewe buswarga ndak tau roh Nabi Isa, Nabi Musa kumpul. Seneng napa mboten? Wah, senenge mboten karo-karuan. Semoga-moga nggih namung tuwanto muga. Dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Dalika utai mengkono-mengkono dalika utai mengkono-mengkono keterangan iku al-fadlu yaiku dikumpulno kalih nabi kalih posyidikin suhadak soli iku al-fadlu yaiku anugerah
minallahi songko Allah pun mugi-mugi angsal anugerah saking Allah sebabin napa nek awake dhewe ndelok amale dhewe rasane kaya ora pantes. Rasane lho nggih, rasane ora pantes sembayang gleyor. Nggih. Gleyor teng pundi-pundi kula nggih ngoten jenengan nggih ngoten gleyor teng pundi-pundi. Tahajud dan gleyor ngantuk. Nggih napa mboten? Duha dan ngantuk dan gleyor tujuane salah pengen sugih. Gino mboten. Walhasil nek diteliti tenan rasane kaya anyabut tapi nek wis fadhole Allah, nek dikai fadhol kali Allah, mboten enten terkawis ingkang angel. Ngoten nggih? Mulane mugi-mugi angsal fadhole Allah. Ngoten nggih? Wa kafa billahi alima. Duh kawo sapa billahi Allah aliman napane dat kang mudane. Allah ngertos dateng manah kita jenengan nyuwun kula kali jenengan jenengan ngertos kula sembayange ngeten Gusti jenengan sepunten ingkang kathah panjenengan kula cik gampang eling brambang Gusti ngaku mawon teng pangeran ngaku ngoten mawon lho ngaku panjenengan kula nggih tasih saged ngeten niki Gusti ngoten mawon pun jangan ngaku mawon pun semugi-mugi angfal fadole ngoten mbok menawa dengan ngaku seperti itu terus awake dhewe disaaken iki kali kali Allah wa kafa billahi napa alima Allah pirsa Gusti panjenengan kula tasik ruwet mulane kula sembayang yo ruwet terus nggih napa mboten nggih wa kafa billahi napa alima Allah pirsa aja sampe sembahyang dak khusyuk wis ora khusyuk bet ngono sik maksa ngelek-ngelek kancane kuwi lho yo ora tau sembahyang sembahyang kaya aku lho aku iku nek sembahyang dingklu anteng bener dingklu anteng uteke nang dindi paham nggih pun sing ngertos niku Allah nggih. Oh, jangan-jangan ada orang ketoke sembayange ora patek glagle-glagle. Kula niku Pak Natus nggih nek. Kula niku kan sering teng ngajengi Syekh Muhammad. Syekh Muhammad nek ndonga ora muwerem dingkluk-dingkluk ngoten mboten, Pak. Saya itu nek ndonga kadang ngoten. Ya mandi tinggal. Tapi mandi, Pak. Kula tak dingkluk-dingkluk ndak mandi-mandi ngoten. Ndak maksud kula ngoten lho, mboten aja terus ditiru nek ngono tak ndonga ngene mboten. Maksud kula, bawangku mboten mesti, Pak. Ketoke koyoke ndak khusyuk tapi khusyuk. Koyoke khusyuk tapi ora wonten mboten ngoten niku. Ya kata. Ketoke khusyuk tapi ora khusyuk. Mulane ya ora perlu ngelek, ngadep ngelek-ngelek ya. Wa inna midzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Ya ayyuhalladzina amanu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong kang iman. Eling-eling wong kang iman khudu ngalapo sapa sira kabeh. Khidrakum ing kekhawatiran sira kabeh. Wongku perlu khawatir. Ora oleh wongku sembrono. Mulane Kanjeng Nabi sampe dawuh, la tatamannau liqa al-aduwi, aja arep-arep sapa sira ketemu musuh. Mboten angsal kata Kanjeng. Walaupun nek ketemu musuh ya ora oleh mundur, tapi nek arep-arep ketemu musuh ya aja. Nggih. Nah mulane kengken atos-atos kengken nopo ngalap kekhawatiran kita soko musuh kita walhasil ken atos-atos dalam segala hal kengken fawun nopo ni khudu hidrokum jenengan pamane ono putra panjenengan ndak iso nyupir moro-moro nyekel mobil oleh nopo mboten mboten angsal Pak khudu hidrokum ayo
khawatir nek murid ndak iso aja sampai ditumpakno mobil kok nabrak. Ayat ini maksud teng pundi mawon. Teng pundi mawon. Nggih. Dalile helman ya ngono. Iki dalile helman. Mbok menawa engko tiba nek helman lumayan. Cik di, lho niki khudhu khidraku. Pun ya ayyuhalladzina amanu khudhu ngalapo sapa sira kabeh khidrakum ing kekhawatiran sira kabeh. Nggih, ya napa? Nggih punika sumingkir saka musuh utawi piyambake napa nek kalih musuh napa? Nggih punika perhatian utawa perhatian napa? Nggih siap siaga, siap siaga. Famfiru subatin mongko mla napa niku nek kula maknane melayu Pak. Dudu blayu-blayu anu lho nggih ngedol lho blayu niku maksudnya nggih menuju napa ta mriku Pak budalo nggih budalo pun budalo sapa sira kabeh budalo melayu nggih bu akal hasil menuju dateng pundi dateng musuh oleh budal oleh menuju dateng musuh subatin hali piro-piro wong napa kok bahasane subat fangfiru Pak. Fangfiru niku soro bahasa Arab itu maknanya nafar itu melayu. Nah, tapi teng Iblis kok dimaknanya budal? Iya ada budal tapi melayu. Maknanya yaitu gancangan Pak. Gancangan semangat budal perang kok gelia-gelia. Mulai tentara itu orang oleh kok nuwun sewu. Ini udah oleh tentara ya kudu tegak ngoten niku. Onok musuh kok nuwun sewu. Lah lepet. Paham ge niku jenenge molane famfiru nafar bernafar mlayu maknane asli nggih kengken lumayu budal kanthi semangat kengken apa semangat lho semangate budal niku subatin khalifiro piro wong kang percopro siasate apa kudu ngumpul napa perco-perco monggo terserah pemimpin perangi boleh subatin kali piro-piro wongkang nopo perco-perco awing firu uto budalo sopo siro kape budalan kati ganjang jami'an halikum kumpul menyatu boleh kumpul nopo perco-perco boleh siasat terserah niki perang jaman biyen Pak. Nggih, perang zaman-zaman biyen nggih perang kali pedang. Perang kali jaran kali pedang otomatis nek ndak kumpul ya perco, perco. Nek sakniki nggih, rasane kok nek kumpul malah bahaya nek sakniki. Krono napa nembake teko adoh kan. Nggih, nembake teko a, teko adoh. Wa inna minkum lan sak temene sira kabeh setengah saking sira kabeh laman yakti utawi wong layu bakti annaka kula maknane kendu jadi maknane napa panek kula maknane kendu sami nggih kendu temen sepolane wau kangen nafar wae no, nafar berarti kangen blayu kangen napa semangat sebab di antara kalian ono wong sing kendu kongkon perangkat perang napa males malesan kok diceritakno teng ayat iki Pak. Engkau nek wis berangkat perang malas-malasan bahkan mulih tapi engkau nek menang oleh bati oleh ghanimah oleh barang jaran ngaku-ngaku wong Islam. Ngaku-ngaku melo melebut wa inna minkum la yubaqian yakti wong la yubaqian yang kang yakti teman-teman kendu sapa siman. Fa'in asobatkum wis kendu merah gelem melok fa'in asobatkum mengkolamun mekenanikum ing sira kabeh iki tetep nerangaken tiyang munafik sinten sing kendu ya wong munafik niku Abdullah bin Ubay bin Salah bin Anas bin Ubay pemimpine lan litu-litunipun tetep nerangaken tiyang munafik lho ya napa tiyang tingali tiyang munafik fa'in asobatkum mongko nalumana kanengan mekenanikum ing sira kabeh apa musibatun apa musibah
Wong munafik ketika wong mukmin oleh musibah kalah atau dipateni ngomongi ya napa pola mongkomu ngomong sapa siman qad an'amallahu alayya teman-teman paring nikmat sapa Allah Allah alayya ngate selamat aku dak melok melok aku lho selamat gampangane ngono selamat melok aku lho selamat apa kok selang napa niku Allah paring nikmat itlam akum krana ora ana sapa ingsun iku ma'ahum sartani mukminin syahidan iku wong kang napa nekane untung aku dak teko lho kalah kabeh lho wong perang petu perang Uhud napa tiang mukmin kalah ciri-ciri golongane Ubay bin Salul kuwi nek melu aku dak mati nek melu aku dak Roma dak Roma mati niku terus tiang-tiang napa munafik pun walain asobakun dalam mekenanikum insiroka fadlun anugrah minallah sangka Allah nek kue oleh enak oleh anugrah layak bulan na yang dimucap temen sopaman wala iwal nabal wal walain asobakum fadlun minallah layak bulan na yang dimucap temen sopaman ngucap nopo dalam keadaan getun kodak melo aku yuk kodak melok ka'allam takum bainakum ma bainahu mawaddatun ya ka'allam takum koyok-koyok ora ono iku bainakum indalam antarani sirokabe wa bainahu lantara antarani man opo mawaddatun opo nopo niku asih-asian ngucap nopo ya laytani kuntum ahu muko-muko aku iku kuntu iku ono sapa ingsun iku mau sartane wong mukminin fa afuza fauzan azima mongko bejo sapa aku fauzan kelawan bejo aziman kang aku muko-muko wong-wong ku ngelokno aku muko-muko nyatet aku gampangane ngoten Pak dadi nek ana wong mukmin kalah niku ngapokno nek ana menang pengin dikeki pengoten niku bisa munafik zaman biyen sampai zaman saiki padha nopo. Nek padha nek ana ndak enake dhewe ndak melo, nek ana enake melo. Pun mulai biyen pancet ae, Pak, mboten saged berubah. Wong mulai wonten niku. Nggih, ngoten niku. La yaqulanna ka'allam takum bainakum ma bainu wadda ya laitani kuntu ma'ahum fa'afuza fawzan adi mas mungkin itu akan sangka sifat nifat Allah semoga sifat munafik yang kita angsal fadl dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin اللهم إنا أصبحنا في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علينا وعافية وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك يا الله على أهدك ووعدك ما استطعنا نبو بنعمتك علينا ونبو بذنوبنا فاغفر لنا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم إنا نسألك يا الله إيمانا يبشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتب لنا رضا بما قسمتنا يا الله أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة ربنا مسلمين وألحقنا بالصالحين نور خزايا ولا مقطونين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت
أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صل وسلم دائما Thank you.